bergoyang bersamanya Marco Laras asli loh. Marco Laras Makaryo wonten Sukopejo Kabo Baru Bojonegoro ya. Nggih wonten dalemipun Pak Supati. Nggih dipun Pak Supati Sukopejo. Soko Sinambi melekan midhangete Nyu Marco Laras. Pak Kaurjo Pangi. Nggih Pak Kaurjo Pangi. Pak Supati Sukopejo bijing mula nyetel streaming oke yo spesial balik lagi warga Sukopejo bijak bagian kanyu Marco Laras dan telepon Popo Supati Sukopejo Mas Giyoto ingkang komentar abang sugeng siang Mas Giyoto Pak Canik Siswa Harjo bos bako yo sopir karo-karoan ini bojone gak telu piye 3 pacare rayatane jenengan 4 tambah sito ora ngerti nggih Pak Canik Siswa Harjo ingkang kagungan garwa sekawan nggih leres nggih gangsal yang satu pancen ning kayen mantuk kalih putrane lha niku lho sing gak kasal gak ketok. Esok awan ning omah wis ora krasan goleki tanda sing ngerti sayang mopang miterang kono konggo leki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya sing nyawang kleyang-kleyang tak sawang menclok ning empang kekancangan tak rindik sangka kadoan sari kocek dheweke ngalih pencoan kait tak suwun aja ngecek podam kuning agawe pikirku pusing kira tak sawang tak bah manise bebunga yen aku nyanding slirane